Allah pangeran ingkang maha mirah. Raos syukur ingkang sak lebet-lebetipun. Pantes kawula aturaken dumateng patuku. Sigi hawit saking raos paringipun barokah lan ridho patuku dhateng kula sedaya lan dhateng sedaya masyarakat kawulan Demang Rejo. Mugia lumampahipun adicara pengetan dinten tanggal warso ingkang kaping 77 kalurahan Demang Rejo ing warso menika saking purwo madya tumuju wusana saged kasempatan ing sedya lumampah kanthi sae rancak aman lebih saking itu andhes ing sandika ya Allah pangeran ingkang maha wicaksana. Pengetan tanggap warso kalurahan Demang Rejo mujudaken satu kaling usodo kangge kaos pakurmatan dhateng para luhur para pangarsa pangarsaning budaya masyarakat ingkang sampun berkorban lan berjuang kangge mujudaken manunggalipun kalurahan Demang Rejo sebatas manunggal ing dalam budaya manunggal ing dalam semangat manunggal ing dalam tekad kembangun masyarakat manunggal ing dalam bangun daerah ing pajak sebatas daerah ingkang langkung majeng lan sejahtera ingkang menika ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan mugi kanthi pengetan taun menika saged wonten raos rumaketing tali pasdean lan pasrawungan satu masa kendap saken gegeting mana ngelajengakan pembangunan so pemerintahan wonten ing negari menika ya Allah pangeran ingkang maha mulya mugi patuko kersa ngreksa dhateng sedaya masyarakat kalurahan Demang Rejo saking sedaya bebaya musibah menapa dene bencana ingkang saged dados serwidu dhateng lumampahipun pembangunan lan pemerintahan mugi panjenengan kersa paring margi uwal saking sedaya ribet lan bebetu ingkang wonten saengga kula sedaya saged enggal-enggal ngajengaken pembangunan ing kalurahan Demang Rejo minggahipun Kabupaten Kulon Progo umumipun negari kita Republik Indonesia tumuju dhateng negari ingkang adil makmur lan sejahtera ingkang patuh berkah ya Allah pangeran ingkang maha paring pamulyan kanthi raos ikhlas iman kula nyuwun dhateng paduka mugi paduka kersa paring pamuntem dhateng sedaya dosa kawula dosa tiyang sepuh kawula dosa lan kalepatan para leluhur kawula lan dosa lan kalepatan para pangarsaning negari kawula mugi saha kersa nampi amal ibadahipun tatus amal ibadah ingkang soleh ingkang paduka ridho ya Allah pangeran ingkang maha ngabulaken panuwunan mugi paduka kersa ngabulaken sedaya panyuwun kawula amin ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanallah rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu-tunggu sambung lumak sekadar ini ruangan dulu kan sudah dibuat bapak sendiri gunungan kita beri kata misalkan Tiko Kali Tunggal Semonggo rebut berkah lumak sono jadi warga wonten ing Demang Rejo pralambito kemakmuran ing Demang Rejo Luminto ing samangke monggo penuratin agen di studio monggo
Bila sampun cekap, ancai pun sakit ke pinggir akan kembang. Budi koto kegambarani guyuk rukunin si wargo kang angala berga rebut gunungan sampun lumak sono bugi saestu dan tusno berga tumrap sok sinteno ingkang keparengaso wujuding ulu wetu bumi lembang rejo ingkang ilit hapun iku kaca bisa dan lumang para gunungan landa teru dengar sadibut si wargo matur sembahmu poro rawu kagung soho putri ingkang satuhu minormatan rawun sening titilak sono gati wontening pahargian ambal waraso kalurahan Demang Rejo ingkang kaping pitung doso pitu dalam purwakaning festival bersama kita berdaya sampun lumak sono katuraken ki mawa tunun kunjuk wonten ngarasanipun ingkang dahat kinurmatan Wiji Bupati Kulon Progo Ibu Insinyur Sri Nurukiat Siwi MMA darah Sri Poro Rabu Kakung Soho Putri sumunggo ngaturaken kenging pamaturnuwun kunjuk wonten ngarasanipun Gusti kan dipandungo amung kasih pahargyan punika kinen binarak linggih sawetawis midere agami kapitadosan kula panjenengan piyambak-piyambak pandungo pungkasaning pahargyan kawiwita matur sembah nuwun pribadi kula ingkang kapiji nderekaken lampahi pahargyan Wisnu Santoso kata pinanggih lebat nyuwun dumunturing sih samudra pangaksama kepareng kanthi andhap asoring manah ngaturi jengkaripun para tamu undangan pinanggung wonten ngarsanipun ingkang dhateng kinurmatan Insinyur Sri Nurkiat Siwi MMA keparenga jenggar tumuju wonten ing sasono kang kapiji pasugatan dugo katur wonten ing kalenggahan siang punika matur sembah nuwun sugeng siang mugi rahayu kang tansah pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.